Monggo, derekaken ingkang nginggil napa ngandhap Pak RT. Ayo. Ngandhap mawon. Ngandhap. Ngandhap. Sing lor apa sing kidul? Sasake, Pak. Ayo sasake. Ayo kabeh. Nek gepine gepi dhuwur, nek nempoke mbok sing ngisor. Ye. Rapi mriki kan, Mas. Monggo. Yen liwat aku kelingan. Kubuk kae. Biyen tak koleren. No abang tondo ijen prawan iya
garwo margo